Kula nyuwun kepaling mawon request saking Mas. Oke. Yoga yo njaluk pun aku. Tulus sewelas hang on.
Oke, Mas Ilo. Nipun. Sak derengipun dipun tutup ndedonga langkung rumiyin dumateng ngarsaning Gusti ingkang gelar jagat. Mugi-mugi panjenenganipun bapa rebu sak keluarga anggenipun kagungan kersa wiwit purwa madya husana boten wonten alangan setunggal menapa. Sak sampunipun kagungan kersa menika mugi tansah pinaringan kesehatan berwaras. Gampil anggenipun ngupaya buka sak siang o sak ratrinipun temantan ingkung dipun dawuh paken nunggi Mas Andi dalasan Mbak Siska mugia dadoso teman keluarga ingkang sakinah mawadah barohmah Allahumma amin. Amin. Penutup co monggo ketika biduan semua berdiri menyanyi apa monggo didamelke Mas. Yeah.